Para rawuh sedaya matur wonten bab tarekah. Pancenipun sampun wangsul kula aturaken sing jenengane tarekah niku pancen ilmu ingkang dipun bekta Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah kuwi kadhawuhan gawa ilmu telung werna. Ingkang sepisan ilmu makrifat. Nomor loro ilmu syariat. Nomor telu ilmu tarekat. Nomor sekawan ilmu hakikat. Sekawan ilmu menika ingkang dipun wucalaken dening Kanjeng Nabi dhateng umatipun namung 3. Ming ilmu makrifat, ilmu syariat, ilmu tarekat. Menawi ilmu hakikat mboten dipun wucalaken awet menika ilmu saking Allah langsung dhateng Kanjeng Nabi ora nganggo perantaraan sapa-sapa. Lah dene gunane ilmu-ilmu menika piyambak-piyambak. Ilmu makrifat iki kanggo ngerteni sifat wajib mukhal jaizi Allah lan Rasul. Niku namine ilmu makrifat. Sing cok diapalke panjenengan Gusti Allah kagungan sifat wajib 20, sifat mukhal ya 20, sifat jaiz siji. Nek para rusul iku sifat wajibe 4, sifat mukhale 4, sifat jaize siji. Dadi jumlahe ana 49. Nggih napa nggih? Lah niku nuwun sewu. Niku namine ilmu makrifat. Kaya dene sifat wajibe Allah sing cok diapalke sampean Allah wujud kidam baqa mukhalafatun lil awadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu ayat sama basor kalam sak piturute nika sifat wajibe Allah. Lah kula sampean ngerteni ilmu makrifat iki ben apa? Ben awake dhewe iki lakone iso ngati-ati. Contone nek kula sampean niki atine ngerti nek Gusti Allah ki sifat basiron, sifat mirsani. Oleh mirsani ki ora semang nganggo mata kaya kula sampean. Nggih to nggih? Wong sifate Allah iku mukhalafatun lil awadis lek mirsani mboten ngangge napa? Ora nganggo mripat. Niki nek kula sampean ngerteni Allah niku sifat basiron, iki kok kadang-kadang diuji lho, Kang. Apa? Pas mlaku nang dalan nang bulak dhewean. Ora ana wong wing dhewean. Nang tengah-tengah ki dilalae ana dompet gembletak. Mandang tileke jerone dibuka ana detail 5 juta. Kira-kira priye Kang Sami? Wedi pikirane noleh-noleh ora ana sapa-sapa, rezeki nomplok. Ora ana sapa. Iki lak jenengane kula sampean ora nganggo ilmu makrifat. Senajan ora ana sapa-sapa sampean buka dompet ku wong duwe dhewe. Gusti Allah tetep preso. Lah niki jenenge nek kula sampean ngerti Gusti Allah kagungan sifat basiron, lanjut ayo ya senajan ora ana sapa-sapa wong Gusti Allah ke preso. Nek iki pancen duduwe aku ayo upama tak opekke iki ya tak umumke sapa sing kelangan. Niku gunane ilmu makrifat. Akeh cendhek-cendheke kula sampean. Panas ngentak-entak ngarep nang Tegal. Walah mongko ngelake pol. Dilalah roh gandul mateng. Mongko duwe dhewe kira-kira pripun nang. Ki diuji lho sampeyan ngaji ilmu makrifat iki. Nolah-nolah ora ana sapa-sapa, mumpung ora ana wong. Ayo teko gandul tak entekke ora ana sing ngerti. Ha niki jenenge ilmu makrifate ilang. Sebab padha karo micekake Gusti. Niku gunane ilmu makrifat niku niku. Dadi ge njaga lelakone awake. Lah sing nomor 2 ilmu syariat. Ilmu syariat ku ilmu sing genata ling ibadah kula sampean kabeh. Uripe kula sampean iki
bebojoan ya ditata nganggo selmu wong bebojoan niku lak nek cara syariat agama lak kudu nganggo perni nggih napa mboten beda nek sapi lak ora semang nganggo pengulu barang to nggih nek menungso arep pernikahan kedah wonten pernikahan niku jenengane ditata nganggo ilmu. Njur kula sampean sedina sewengi diwajibake salat 5 wektu. Niku sing wajib niki nggih namine ilmu napa? Syariat. Poso bulan Ramadan kula sampean didhawuhi napa? Poso niku nggih niku ilmu syariat. Lah terus sing nomor 3 ilmu tarekat. Ilmu tarekat niku setunggalipun ilmu ingkang kanggo nyedhakake awake dhewe maring Gusti. Mula nek ilmu tarekat niku sing ngamalaken namung lisan karo ati. Lisane nyebut asmane Allah, atine eling maring Allah. Nalika sampean ngucap la ilaha illallah niku ati melu muni barengi karo ucapane lisan. Leres napa mboten? Ngono kuwi wae angel ora jamak ya Kang ya. Nggih. Upama maca la ilaha illallah ping 10 ki urung karuan kok atine melu ping 10 kok. Leres napa mboten? Kadang-kadang sing melu mung siji. Atine iku lek melu mung sepisan. Lisane lek muni la ilaha illallah ki ping 10. Ning atine iki lek bareng ming sepisan. Angel niku dikit niku. Leres? Mula nganti songsal wangsul kula aturaken penjelasan Thayyib niki maringaken dawuh tata carane wong zikir bisane dadi imane anyar niku le zikir kon ngenggoni tata krama. Antara lain tata kramane wudu. Nek wis wudu nutupi aurate. Nek wis nutupi aurate lungguh madhep kiblat. Nek wis lungguh madhep kiblat ndingklukake sirahe, ngremake mripate njur gek ngucap nganggo lisane. Anggere posisine iki ndingkluk, merem, lisan ngucap iki insyaallah ati gelem barengi melu zikir. Nek wong zikir jelalatan atine mesti nyak-nyakan. Ora nganti dijajal saiki sampeyan zikir ndangakno. La ilaha illallah ora sampe zikir cocote tok. Omong atine rono-rono kok nggih napa mboten? Dadi angel zikir niku. Mulane dipun tata. Kanthi lantaran menika lah kula panjenengan genata bisane awake dhewe iki lek urip nang donya tekan besok akhirat iki diparingi slamet. Kula buka-buka kitab Ihya, kitab Imam Ghazali. Niku wonten niku dipun sebataken dening Imam Ghazali. Antara lain perkara-perkara sing ngrusakake menungsa iku ana 10. Ana 10 perkara iki ngrusakake menungsa. Menungsa nek arep slamet donya akhirat kangelan. Ngendikane Imam Ghazali, sing nomor 1 sing ngrusakake menungsa donya akhirat nomor 1 medhit. Ah, masya Allah, wong ki nek medhit aja ngarep-arep slamet. Wis, umpama nang donya iki slamet ning kok nek wis modar nang kuburan mesti rekoso. Akhirate durung karuan slamet. Niki. Mula monggo bareng-bareng kula panjenengan ya niti prisa engko ditarepke nang awake dhewe. Nek arep kepengin slamet siji aja medhit. Bab medhit niku marakake ngrusakake menungsa donya tekan. Nomor 2 Imam Ghazali dawuh termasuk sing ngrusakake menungsa gumedhe, takabur. Wah, takabur ki mengko penggawene ati niku. Nek men lahir mawon durung patekno nek ati nek gelem takabur walah dandanane angel tenan kok. Kumpul wong akeh ngeten iki nek pancen ati iki takabur namane wong semene kok jan geblek kabeh. Sing pinter mung aku tok niku takabur lho niku.
Senajan sing muni atine termasuk takabur. Niki bakal kerusakan dunia. Mandang nama ya potongane kere kabeh. Semene sing paling sugih kok aku niki namine pun takabur. Ngeten niki ngrusaken donya tekan akhir. Iki nek ora didandani dhewe wah Masya Allah, jebulane ya pancen dandani lelakon niku mboten gampil. Leres napa mboten? Siji kula sampean kon ngedoi medhit, loro kon ngedoi noho takabur. Iki sing marak ngrusake niki ditinggal. Sing nomor 3 sing ngrusakake menungso ujub niku gawok gumun karo lelakon apike awake dhewe. Niku naminipun gumun. Anes batin dengan wong akeh kok omong Masya Allah ya Kang nopo aku ki ya gumun karo awakku dhewe apa bangun langgar kae. Nek aku ki lak ya wis kondang kalo kolek kere to aku ki. Nek aku ya gumun bangun langgar aku kok iso titip ngamal jare semen 250 sak to. Dadi gumun karo apike awake niku ki rusak menungso ngono kuwi. Cok ana ora? Lha niku gumuni lelakon apike awake dhewe termasuk rusak niku. Aku ki ya gumun, anisbate aku pengajian kok ora tau prei. Tetep mara terus mbah teyeng mbah ora, tetep mara terus gokoke nang ngarep lho nisbate aku. Niki gumun karo awake dhewe. Awake dhewe iki digumuni dhewe niki termasuk ngrusakaken lelakon. Mula monggo kula matur ngaten menika ora kok kula niki jenengane ngilani panjenengan ora. Kula sengaja tak aturke enten monggo tak jak do bareng-bareng awake dhewe iki do didandani dhewe-dhewe. Bab niki nyangkut kabeh tindakane ati lho niki. Leres mboten? Jenenge medhit iki ya tukule ya saka leres. Gumedhe ya saka gawok maring kebagusane awake dhewe ya niki didandani wah Masya Allah. Dadi ya jebulane pancen angel. Mula wong salwangsul kula aturaken upama iso ngono aku ki lek ndonga ya Allah Gusti mbok mbiyen simbok nyampun manak medal kula. Upama dalan Bali ana aku jan arek Bali kok. Wen saking angelin nek nata lelakon bisane slamet niku Masya Allah. Mongko nek wis kadung ngeten iki kula sampean arep Bali mboten saged. Mau atau tidak mau kudu nata nek kepengin slamet niki awak kula sampean iki lelakone kudu ditata sing sak apik-apike nurut karo dawuh-dawuhe Gusti Allah lan Rasul. Leres mboten? Niki mila monggo. Mau apa jenenge siji medhit mau ditinggal, loro gumedhe, telu ujub atau gawok maring kebagusane awake gumun. Nomor 4 sing termasuk ngrusakake lelakon menungso niku riyak. Riyak niku pamer. Ngertos pamer nggih? Ya pamer ku ora kudu omong-omongke ora. Kadang-kadang tingkah. Ana wong wedok ndek gelang anyar. Upama ayu. Wong terus lek nukoke bojone, bojone terus panen. Wah, ditukoke gelang sing kene iki 30 gram. Ana 6. Sing kene 30 gram 6. Anjir terus yalah pas arek lelungan bonong pasar mbah nganti kepethuk tanggane. Lah jenengane wong ya kepethuk tangga lak ya tanggane takon. Kok gasik temen arek nandi to yu? Kuwi lek semaut arek nang pasar. Ora ngomong apa-apa ya mek arek nang pasar ning karo ngene-ngene iki. Kuwi karepe apa? Ayo mamerke ya, Dek. Masya Allah. Jebulane angel tenan. Jadi ngilangke pamer ku aduh ya Allah, angel tenan. Niki mila monggo awake dhewe bareng-bareng do nata. Nggih. Angel tenan ngilangi pamer ki angel.
Masyaallah. Ya ora mung kuwi tok wong lanang ya ora. Kadang-kadang ya iso kok pamer kepinterane iki iso. Ha priye? Kok ngene iki ya slumian maca Quran wah men diarani iki wong apal Quran ngono iki ya pamer lho iki Kang. Masyaallah. Dadi mila monggo niki pamer iku bisa ngrusakake maring lelakon kula sampean kabeh sing ora bakal wong iki bejo donya bejo akhirat kapan duwe tingkah pamer. Muga-muga kanthi lantaran kula sampean do telaten-telaten ngaji ngeten iki Gusti Allah paring pitulungan. Ya pamer ku ora mengke karo wong liya, wong karo anake dhewe wae ora oleh kok pamer kuwi. Yu pamer karo anake dhewe iki ora oleh. Ning kira-kira ana apa ora? Ha wong tuwa ngomongke walah no aku ki entus tuku anu ane wong anake mung domongi tok lae batine oh banyen simboke edan. Wong tuwa matane ra melek ya. Lha sampeyan dadi pamer iki senajan karo anake dhewe ora oleh lho. Ah masyaallah. Niki sing nomor 4 sing ngrusakake menungso niki pamer. Jur nomor 5 ngendikane Imam Ghazali sing ngrusakake menungso donya akhirat niki drengki. Masyaallah. Kula nek wis nyangkut drengki niku Kanjeng Nabi lek ngendika itu al hasud iyakum wal hasada fa innal hasada yaqulul hasanat kama taqulun narul hatab. Kowe kabeh aja pisan-pisan do tumindak drengki. Mergo drengki iki ngentek-entekke ngamal kebagusan kaya dene oleh geni ngentek-entekake kayu garing. Blarak garing niku nek disumet kira-kira terus entek awet kan. Terus entek ya. Engko dadi awu to. Lah kene iki kula sampeyan ki upamane lho kan. Ahli tahajud, ahli maca Quran, ahli poso Senin Kamis, ahli jamaah, ahli salat duha. Wis pokoke ahli ngamal bagus. Ning kula sampeyan ki atine duwe rasa drengki karo padha-padha. Niki kula sampeyan ling tahajud le apa? Duha le maca Quran le poso ganjarane karo Gusti Allah dilebur kabeh. Entek kabeh. Niku ngendikanipun Kanjeng Nabi. Mergo tindakan drengki niki mau dadi ngentek-entekake ngamal kebagusan dilebur kabeh. Mula monggo awake dhewe iki bareng-bareng mung jenenge urip bebrayan. Nggih to nggih? Urip tetanggan iki lak urip bebrayan. Niki monggo. Nek kira-kira ana sedulur kok keparingan nikmat, kula sampean sing weruh hurung keparingan, aja drengki. Ning malah melu bungah. Alhamdulillah yu. Sampean kok saiki kok wis iso dandan omah. Aku melu bungah. Muga-muga enggal diparingi dadi omah sing barokah manfaat. Sok nang liya wektu muga-muga Allah maringi berkah karo aku ya iso tiru-tiru sampean ndandani omah. Niku asahe to. Jenenge ora drengki niku ndongake apik. Tanggane panen, walah. Gabuhe nang jukan tak untuk sampean weruh. Nyedak panen payu metu pira? Ayo iki mengono 5 ton. Iki sing tangga iki mau alhamdulillah yu kaya ngono kuwi berkah Gusti Allah. Muga-muga diparingi awet barokah. Gusti Allah le paring kenikmatan karo sampean sakmono. Muga-muga aku nang liya wektu karo Gusti Allah diparingi kenikmatan kaya dene Allah lek maringi nikmat karo sampeyan. Niku lak sae to nggih. Ane wong kadang-kadang wong iki cok sulaya. Ning ku sing sulaya kuwi wong biyen wis do mati. Nek tanggane keparingan nikmat dheweke malah ora kepenak atine. Nggih. Pameran.
Niku tiyang biyen, nek tiyang saiki alhamdulillah tasih kathah sing do. Lah ya ngono ya. Masyaallah. Niki monggo. Saka sithik dilangi aja nganti ati kula panjenengan iki duwe rasa dreng. Muga-muga dadi ati sing sabar, ati sing nrimo, ati sing longgar. Terus nomor 6 sing rusakake lakon manungsa niku siddatul ghadab. Wong jengkelan. Walah sithik-sithik jengkel. Wong karo bojone diladeni mengkasinen jangane ngamuk. Piringe buanting. Cedhaki karo sing wedok ngopo to bapakmu cekek dhewe. Ya Allah. Mbok ya rada sabar ngono lho Kang. Wong kasinen sithik ngono kok. Munamuni ra karuan. Niki kaya ngeten iki ngrusakke lelakon. Kula njur kelingan dongengan. Biyen gek ngaji nang Payaman ki taun pira kae. Iki Mbah Kyai niku ndongeng. Jaman biyen ki ana kiai tuwa jenengane Mbah Kyai Rajudin. Nek jeneng lengkap iku Sirajudin ning wong Jawa ngundang Mbah Kyai Rajudin. Ha niku njaluk mandang tuwa-tuwa niku bojone mati. Mandang bojone mati lak terus karo anak-anake do ditareni, Pak, ajeng krama malih napa mboten? Aku manut kowe sak karepmu. Nek arek kon rabi anggere kowe sing goleke ya luweh, nek ora aku ya teko tak trimo dhewe wong aku wis tuwa. Ah terus akhire anake do musyawarah digoleke bojo. Mbah Kyai niku umure pun tuwa wis 70 pundhul. Goleke bojo umur 17 tahun. Alah jangan. Adilae. Ayo masyaallah anak iki ya dlotok niku. Wong mbah bapakne umur 70 enggak kok. Golek bojo kok umur 17 tahun. Mandang wis dinikahke. Ayo Mbah Kyai wis tuwa ayo wis ora iso apa-apa ya. Akarepe sing wedok arek njaluk-njaluk wis ora iso ngenehi. Ala njur nesu. Sing wedok niku. Alek nesu disentimeni Mbah Kyai niku. Mas arek dahar niku lek ngliwet nenggo katel digunani gedhe. Dadi lak gosong. Gosoe munggah lak dolan segane tekan dhuwur soklat kabeh terus sangit. Wis caki maneng Mbah Kyai wis medun leke mujahadah. Nika Pak Kyai nak ajeng dahar. Ah wis dicepake. Wah, alhamdulillah. Aku sak jeke urip ketemu sego ireng manis ya kek iki. Wah, pancen bojo nek Solikah. Ngono ki ora nesu itu kok dipangan. Bojone lak judik lha niku. Rekane tak gawe ngono ki men nesu, nek nesu anjur aku dipegat kok ora. Wis, liya dina diladeni meneh. Dijanganke bobor. Bobore sak baskom ning lobise mung sak lembar. Masyaallah. Wis cepake monggo Pak Kyai alhamdulillah. Segane akas bobore kok alhamdulillah. Srakangelan mamah. Ora nesu. Sing terakhir gue juangan asine njopek. Mangan wis setengah pahit kok. Mandang wis dicipi asin mboten nesu. Alhamdulillah. Jangan kok cemlekit kaya sing duwe. Akhire dikuat Pak Kapake Mbah Kyai ra nesu, bojone akhire tobat. Wis pokoke aku arep piye-piye kok arek nderek karo Mbah Kyai yo wong tak gawe nesu ra iso nesu. Aku tak manut karo Mbah Kyai men slamet donya slamet Masyaallah. Ha niki pancen kaya ngono kuwi barokah lek sabar. Lah mula nang kene dingendikake wong kuwi nek nesunan iki gampang lelakone rusak. Sebab bener kok. Leres napa mboten? Sing luwih bahaya nek nganti ngucapke musyrik niku ora krasa niku bahaya. Leres mboten?
Wah nesu sang jengkel. Ya hati-hati. La ilaha. Arep muni la ilaha illallah ki menika la ilaha iki lak musyrik niki. Wong njero ora ana pangeran kok. Musyrik nang mboten. Niki bahaya. Mula kula sampeyan monggo awake dhewe diajari arep kaya ngapa nek dong nesu ki rada ditahan. Aja diumbar wong nesu ditokke ampun. Wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anil nas. Nek dong arek jengkel ki diampet. Niku cara dawuh Al-Qur'an. Nek kula sampeyan kepengin digolongke golongane wong sing wedi maring Gusti. Terus nomor 7 sing ngrusakake maring lelakone manungsa maneh wasarruhu ta'am. Wong senenge nek mangan kudu enak. Ana ora, Kang? Angger mangan ora enak lunga terus nang warung. Aku tak pikir wong lanang ngono aja wong lanang kucluk. Angger diwasai karo bojone ora enak lunga. Tengkreng nang warung. Niku ampun dibiasake kok ngoten niku. Kanjeng Nabi mboten pareng. Dadi wong dahar niku sak bisa-bisa niku ya apa sing ketemu asal halal niku ditampa sebagai rezekine Gusti. Aja tok wah aku nek mangan ora enak anguk ora mangan niku jenengane wong rusak. Lah Kanjeng Nabi niku nek dahar sak ketemune ora bendina Kanjeng Nabi niku. Dahare kadang-kadang 3 dina pisan gak dahar kok Kanjeng Nabi. Niku ora mergo tirakat panjenengan ora kagungan. Wong jam 11 niku ndang karo Dewi Aisyah. Cara Jawane wis mateng mlek ngliwet Aisyah. Alhamdulillah dereng ngliwet kok mboten gadah beras. Iki Kanjeng Nabi ya wis tau beneran aku tak poso muni ngono ki. Jajal wong lanang-lanang jajal ngono. Nek potongane ki ora iso sih. Muring kaya. Ah masyaallah. Niki Kanjeng Nabi. Terus sing nomor 8 wasarrahul wiqa. Wong cok senengane wikok niku ya nek cara wong dibojo mengkelonan wae ora tau jamaah, ora tau intal-intil kaya dara. Niku termasuk ngrusakake lalah. Ayo nek intal-intil ki lanang wedok jamaah ngono apik. Mergo intal-intil malah ora tau jamaah, ora tau ngaji, ora tau mujahadah mengko intal-intil jan persis dara giring. Niki ngrusakaken lakon. Sing nomor 9 termasuk ngrusakake maring lelakone manungsa hubul mal. Demen banget karo bondo. Wong ki golek bondo niku wajib lho, Kang. Nyambut gawe golek bondo iki wajib. Nek sampean kok ramang nyambut gawe. Bondo mudhar ora gawa. Niku sampean dosa lho, Kang. Lah nyatane mandang ora mangan barang njero rakongan kok. Leres mboten? Arek ngaji ora kuat awake lomba. Dadi Kanjeng Nabi niku le dawuh, Gusti Allah le dawuh, kowe tak gaweke bumi, nek wis rampung ning salat padha mlaku ning bumi, perlu apa? Golek rezekine Gusti. Nih Gusti Allah niku dawuh kula sampean niku nyambut gawe. Ning nglarang kula sampean seneng karo bondo. Dadi kon golek bondo ning atine aja nganti kemantil-mantil karo bondo. Sebab wong ki anggere atine kemantil-mantil karo bondo merusak sedanane. Leres nomor 2. Dadi golek bondo ning ati aja nganti kemantil-mantil karo bondo. Kasalane tembung lah sing gampang. Kula sampean bisa tuku motor. Mergo pancen duwe duit. Niki sae diniati ingsun tuku motor tak dijempul aku lek ibadah apa arep ngaji apa arep apa. Niki monggo. Ning aja nganti motor ki dikemantil-mantil nang ati.
Engko anggere montore kemantil-mantil ati dimek wong wae lak nesu. Nggih to, mboten. Dadi nek ati kemantil wah rusake niku mangke dadi rusak mergo montor imane iso ilang. Leres mboten? Lah niki monggo awake dhewe urip nang donya karo Gusti Allah dicepaki kon padha nyambut gawe golek rezekine Allah sing rezeki mau ge nyagai olehe padha ngibadah maring Gusti. Nomor 10 termasuk sing ngrusakake lelakon menungso niku demen karo pangkat. Wong ki nek wis gila jabatan biasane cok ora etung. Ana cerita Kang, ana wong kepengin dadi cara tingkat kabupaten kepengin dadi bupati, cara tingkat kota amadya kepengin dadi wali kota. Saking senenge iki nganti ora etung. Wis bondo pira tak tokke asal aku iso dadi bupati, asal aku iso dadi wali kota. Wah niku tenang. Wah akhire duit iki mbah sapa kok diku. Mandang tekan rampung pilihan kalah ora dadi. Ha niki gara-gara seneng karo pangkat nanti akhirnya rusak. Leres napa mboten? Kuwi akeh kedadian, Kang. Ana wong sing nek bocahe ngono ora karep ning wong tuane sing karep. Wis pokoke arep kaya ngopo, anakku kudu iso dadi bupati. Niki wong tuane karep. Nek anake ngono mboten patosno. Wis pokoke arep pira regane pendopo kabupaten kudu tak tuku. Wah niku tenan. Akhire ngandang ragati anake niku dadi bupati. Nggih telas kathah wong kula krungu-krungu niku entek 42 miliar. Nek dadi bupati monggo ming 5 madang wis rampung dadi bupati 5 tahun duit sing 42 miliar iki ora bali sak pertelon. Dadi akhire kekayaane dhewe entek kabeh pabrik pirang-pirang ora bali kabeh. Lha iki mergo seneng karo pangkat nganti ora ngitung karo kahanan. Iki mula kaya ngono dadi ngrusakake lelakone menung saking menika monggo. Awake dhewe sing wis do ngalap tarekah muga-muga lek ngamalke tarekah iki tekan ati ben bisa mangke ati iki direm karo kalimah la ilaha illallah. Ati kula sampean iki disetir karo kalimah la ilaha illallah. Dadi lelakon lahir iki bisa oleh lelakon sing bener mungguhe Gusti. Anggere zikir ki ditata tenan setiap kula sampean zikir ke atine iki diajari melu zikir bareng karo lesane niki mangke insyaallah lelakon niki ingkang nata ati mergo ati niki mumpun disetir karo kalimah la ilaha illallah. Niki ingkang perlu kula panjenengan atos-atos digatekaken anggen kita sama ngalap tarekah iki ora ana tujuan liya wong ngamalke tarekah iki namung kanggo nggayuh kesugihan akhirat, kanggo nggayuh keselamatan akhirat. Jadi aja salah tampa aku wis tak rewangi tarekah kok bandane kok ora mundak-mundak aja Kang. Tarekah iki ora golek bondo. Tarekah niku kanggo gondeli iman, kanggo nyaketake awak maring Gusti Allah mengko ben dimulyake karo Allah nang akhirat. Mula nek kula ningali ngendikanipun Imam Abdul Hasan As-Sadzili nang manaqib niki panjenenganipun ngendikanipun ngaten. Ingsun besok nang dina kiamat karo Gusti Allah arep diparingi weruh catetane murid-murid ingsun. Sing murid iki mau beat karo ingsun langsung atau beat karo murid-muridku tekan dina kiamat. Iki aku arep diparingi weruh karo murid-muridku wong tarekah Sadzaliyah. Ngendikane Imam Abdul Hasan As-Sadzili, kabeh murid-muridku wong tarekah Sadzaliyah
iki mengko arep dimerdikakake dening Allah saka siksa neraka. Niki dawuhipun mekaten. Mula kula panjenengan sak derajat sak pangkat tarekah niki aja nganti ditinggal. Bab dawuhipun panjenenganipun sampun ngaten. Dadi nek kula sampean mantep tenan ing nglakoni tarekah benjang teng akhirat ngendikane Imam Abdul Hasan As-Sadili arep dimerdikake dalam artian dibebaske saka siksa neraka. Dadi ora diampirke neraka. Alhamdulillah. Monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya kita sareng-sareng do nata lelakone, nata atine, bisane kula sampean urip tekan matine iki mengko pikantuk ridane Gusti Allahumma. Perkara sing rusakke iki ana pira yu? 10 ya. Wingi gek tak kandhake pira? 5 apa wae? Teko jawab sing kepenak lali ngono. Nggih nggih. Dadi 10 perkara sing ngrusakake menungsa donya akhirat niku antawisipun wingi sing wis tak kandhake nomor 1 medhit, nomor 2 gumedhi, nomor 3 cok gawok karo kebecikane awake, ngumuni awake kuwi ngrusakke lelakon. 4 pamer. 5 dreng. Niki sampun kathah conto-contone. Medhit ki ngrusakke kok. Kula kelingan biyen gek ngaji nang pondok didongengi kalih Pak Kiai kula. Pas ngaji ngoten niku Pak Kiai niku ndongeng kitabe ditutup. Dongeng saiki nang ngoten ngendikane. Jaman biyen kuwi ana kaji rong judu. Ngertos rong judu ya? Sing lanang wedok ngono lho. Lah sing siji kuwi jenenge Kaji Dul Karim. Bojone jenengane Siti Karimah. Njur sing siji kuwi Kaji Dul Bakhil. Sing wedok jenenge Umi Bakhilah. Wah jan cocok niku. Dul Karim ki maknane kawula sing mulya, bojone Siti Karimah ki wong wedok sing mulya dadi cocok. Ha sing siji Dul Bakhil kuwi medhit, wedoke Umi Bakhilah ki mbahne medhit. Ya. Ah niki masyaallah. Sing Pak Kaji Dul Karim niku pancen lumane tan kira-kira. Setengah saking kelemanane Pak Kaji Dul Karim niku siji wektu sore-sore ngarepe maghrib udan. Ki ana wong teka rono ngemis klambine wis bodol-bodol. Lek mlaku nggo teken wong wis ra patek rasa. Tekan tritiane nggon Kaji Dul Karim ki assalamualaikum Pak Kaji. Sonten-sonten sowan kula tiyang mboten gadah pun 3 dina mboten madhang Pak Kaji. Badhe nyuwun sak paring-paring. Kaji Dul Karim pancen wong lumo. Oh iya. Kene jero mlebu mboten Pak Kaji ora wis mlebu kene. Nisbate pakaiane bodol kuwi tetep dilebokke jagongke kursi apik. Jajal sampene urung karuan kok. Monggo sare maghrib. Kene. Mboten Mas Kaji ora kene. Baru jagong. Kene sih aku tak nemoni wong wedok. Mbok Kaji dalem nyembelih pitik. Enten napa wis nyembelih pitik? Karo ngliwet 2 kilo. Wes. Akhirnya wedok nyembelih pitik ngliwet sing lanang nemoni niki. Mandang wis manjing maghrib, Kang, njuh saiki salat dhisik. Jamaah karo aku ya. Nggih Mas Kaji nderek mawon.
Wis bar jak jamaah ramung jamaah tileki nang mburi wis mateng mbokne pun wis lek ditata nang meja makan mandang wis rampung nata njo Pak saiki madang dhisik mboten Mas Kaji wong kula namung badhe nyuwun ora wis pokoke manut karo aku tekan kula tanduki karo Pak Kaji kuwi ora oleh tanduk dhewe kajine pancen jan lomo piringe ombo dikebuaki pitike poteng so itu dah wis ora dipangan Kang tak tunggoni masih pangan sareng tak tanduki meneh akhire niku liwetan segorong kilo iso entek pitik siji entek mergo anggeran kelaren tanduki terus mantap wis rampung Mas Kaji napa gandeng sampun dalu kula nggih sampun dipun paringi werni-werni badhe nyuwun pamit badhe wangsul ora usah Kang nginep kene iki bengi-bengi udan sampean kilek mlaku ra kukoh kok nek tiba nang dalan ndak kainan teko nang kene nginep kene wong omah semene gedhe niki ya mengetanggone aku karo Mbok Kaji kok. Anake wis do melu bojone kabeh. Rekane ora wis pokoke bali ora kena bali, nginep kene. Oh nggih. Malah nisbate wong ngemis pakane bodol diturokke nang tempat tidur. Kemule wae kandel wae. Wis bar wis kono turu sing kepenak ya. Ora semang piye-piye nggih. Akrana lek madang kuwaregen. Mandang bengi jam 12 bengi krasa ngising. Walak judeg kuwi. Bengok-bengok ngundang Mak Kaji ora krungu wong kamare rada adoh ngono. Akhire arep dibuka mengko lawange dikunci karo Pak Kaji. Judeg. Saking ora kuwate ngempet niku ngising nang kasur. Walah jantung susah, aduh payah. Aku kinda sesuk ora didukani karo Pak Kaji. Mandang wis esuk dibuka terus dan nyeluduk. Ah Mas Kaji ngapa? Sedaya lepat nyuwun ngapunten. Apa? Inggih kula kelepatan ageng priye? Kula menika kepesing teng kasur. Ora apa-apa, ora jarang kok mboten. Wong kula pun undang-undang Mas Kaji mboten mireng. Badhe kula kumbah Mas Kaji ora usah. Kowe iki dayoh, aku wajibe mulyakake. Ajeng dikumbah mboten angsal. Akhire mantan sedawan gandeng pun radi siang Mas Kaji badhe nyuwun pamit. Oh ya, kosek sedela. Mbok Kaji dalam kae gagapke dhuwit nang ngesak. Wah jan lumane pol. Cukuke ana 3000 nang. Nyah kan anak arek bali ki sangu. Jajal, wong kok lumane kok ngono. Wong ngemis disembelihke pitik kon madang ngising barang. Ngono kok bali jek sangoni jajal. Nek sampean durung karuan lho itu. Terus ngoten. Nek Pak Kaji ya ora jengkel, ora kok teko lega banget. Wis mandang wong ngemis ki wis lunga bali sing wedok dikandani mbokne dalem kowe sing ikhlas atine ya aja grumengan aja grundelan njuh saiki awake dhewe ibadah napa ngumbah kasur kae disingi karo tamune mebengi ning kowe ora kena glendengan wis teko sing ikhlas atine oh nggih gotong wong loro. Gunung Blumbang cara kene. Mandang tekan Blumbang diciduki nggo ember iki lek ngumbah iki. Ngono iki diguyang kok ora iso tiba. Akhire lak dikosoki. Ha dikosoki kok atos aja. Iki apa manut dikosoki atos akhire dijikuk, dibanting ora pecah. Iki ke tahi apa? Wah, malah dilumpukke diwadahi nang ember sing nggih guyang kuwi. Dikuki kabeh.
Wes terus diresiki kasure, njuh saiki kasure dangkat dipe. Iki taine go bali. Awang atos kok niku. Mengko dambu-ambu ya ora mambu tai lah aneh to niku. Akhirnya mantang disepadake nang sing padang dobori kok kaya lantakan emas. Wujude niki lantakan emas. Wis yo mbokne saiki nang nggon tukang emas dititikke. Iki apa? Mandang tekan kono gawon kang emas tilikke niku jebulane emas. Sing tukang emase kandha, Pak Kaji, niki angsal saking pundi niki? Niki mboten emas bahan-bahan niki. Niki nek teng mriki mboten wonten emas sing modele kaya ngeten niki. Ah niku terus diceritake. Niki ngeten masyaallah. Niki emas akhirat niki Pak Kaji. Wah nek ngono mawon niku tak sadene mawon. Gene ajeng disade tak tumbas tur regane luwih larang tinimbang emas sing kula adep niki. Wah akhire emas didol kabeh. Alhamdulillah mbokne awake dhewe ikhlas nek sedekah dijoli. Wis yo bali saiki. Wah mandang tekan omah duwite akeh. Wis saiki awake dhewe dandan omah. Sing apik engko nek wis rampung omahe dadi tuku montor sing anyar. Wah ayo oleh kemakmuran sing ora dinyono-nyono. Pamandang wis dadi omahe apa-apane apik, kajine dul bakhil iki lak ya mikir ora kajine dul karim kok pol-polan lek dandan-dandan iki duit saka ngendi. Mesti lak ya tangga iki aja angen-angen. Gandeng arek takon ora tekan saiki kongkonan sing wedok. Kono mbokmu mbok kowe njajal medhaya nang gone Mbak Yu Kaji. Takon kae kok iso dandanan kaya ngono kae lantarane kepiye. Engko nek iso ade niru. Ah tenan. Akhire terus para takon. Ayo diceritake niku lek ana wong emis dadi cobya-cobya dikon nginep ngising dak piturute. As mandang wis bali. Tekan omah cerita karo sing lanang, kae iki ngene bapakmu ceritane ngene. Oh, ayo nek ngono gampang lek niru. Kowe takon ora wong ngemise kok ngopo? Oh, burung kono mbok takon. Akhire mara meneh, wong ngemise sekaya ngopo Mbak Yu Kaji? Wonge wis tada tuwa, untune garek siji. Oh ya, bali omong sing lanang. Wis kono kowe saiki ngliwet 3 kilo. Nyembelih pitik 3 aja mung siji. Aku tak nang dalan ngadang wong ngemis. Madang sing wedok kliwet masak mateng, sing lanang nang dalan ngadang wong ngemis. Ana wong liwat. Ki lek takon, "Kang, nun, sampean untune pira?" Meni ngono. Sing ditakoke untune pira? Kula untune 3, di sampean ngono 14. Anggere ana wong liwat dicegat takoni untune pira. Mandang sing ping 3 niku kula untune kantun setunggal sampean sing tak goleki. Njuh nanggon aku. Kuwi terus dijak mrono karo Pak Kaji disobya-sobya. Kon maduang tandu isak tutuke, mandang pamit bali ora oleh, ora apa. Kudu nginep nang kene. Papak nggon kasur ki 3 dijejer. Karepe ngono nek ngising men 3 kasur. Tenan. Wes mar kula gembok. Wambengi bengok-bengok arek ngising pancen krungu Pak Kaji. Wes kono rasakno wes. Ngising nang kono pancen sing tak arep-arep ki taimu kuwi. Ngono. Wah, akhirnya mandang semal rokatrek. Wah, sak kasur. Mandang wis ping 3, esuk-esuk dibuka. Wah, nyuwun ngapunten Mas Kaji. Kula duraka ngapa? Kula menika ngising nika 3 kasur nika kebas to. Pancen sing tak arep-arep kuwi ngono Kaji. Ah tenan. Pamit bali arek dikumbah ora oleh. Ora, engko aku sing ngumbah karo Mbok Kaji. Ora bagiane kowe. Bali tak sangoni.
tikel telu lho. Bandang wis bali njo mbokne kumbah. Kasure iki telu gembos kok siji. Gawa nang blumbang. Mandang cemplungke diguyang kemambang. Masyaallah iki tetep tai jebulane. Ora dadi emas. Iki mergane sing siji iki wong lek sedekah pancen ikhlas tur pancen atine iki ora dipamrih apa-apa. Anak sing siji wong medhit dadi lek sedekah ngono kuwi duwe pamrih. Akhire ya tetep panen tai niku. Niku gara-gara medhit. Mulane medhit iki dikandikake Imam Ghazali kuwi ngrusakake lelakone menungso donya tekan wong urip kok medhit ya jajal kono. Paling-paling mbah tai wis to. Ya, niki ceritane. Lah mula kula sampean iki kon ngedoi. Siji nek kepengin slamet kon ngedoi medhit, aja dadi wong sak derajat sak pangkat awake dhewe iki bisa duwe ati lomo. Duwe watak lomo. Ya sak derajat sak pangkate. Medhe aja cok gumedhe. Wis tak aturke gumedhe iki ora kudu tindakan. Kadang-kadang nang ati iki iso gumedhe kok. Nggih napa mboten? Kula niki mendel mawon namatke sampean niku. Ning ati kula niku batin. Wong sakmene kok sing pinter kok mengaku dhewe. Kejan goblok kabeh nyatane kan ndekok Niki nek kula niku atine ngoten niki namine kula gumedhe. Ha wong sakmene sing pinter mengaku tok liyane bodho kabeh niki lak gumedhe niki. Niku dadi tindakan ati niku saged bahaya. Meroh wong sakmono kere kabeh. Sing sugih mengaku tok niki naminipun gumedhe. Iki senajan lesan ora ngucap atine mual ngoten niku termasuk tindakan gumedhe. Mila monggo awake dhewe do nata lelakone awake dhewe ati aja nganti tukul rasa gumedhe. Takabur niki ampun. Bab sing diparengake duweni sifat takabur niku namung Allah tok. Liyane Gusti Allah niku mboten pikantuk. Mboten pikantuk. Mula Allah ngendikane innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Gusti Allah ki nek presana makhluk kok gumedhe paling benci Gusti Allah. Makhluk kok gumedhe titeni tak sate niki. Sing nomor 3 kula sampeyan kon ninggal gawok karo lelakon apike awake. Dadi awake dhewe nek iso tumindak apa-apa ki aja digumuni. Dibalekke, aku iso ngene iki mung pitulungane Gusti. Aja muni aku. Liyane aku lak ra ana sing ngono iki. Lah niki naminipun gawok karo awake dhewe. Awake dhewe iki upamane iso apa sing apik ditindakake niki kula panjenengan atine kon bali. Aku iso tumindak ngene iki merga pitulungane Gusti. Aku iso diparingi ngaji ajek pendak Selasa iki ya pitulungane Gusti. Leres napa mboten? Nika angger ati wis diajari kaya ngoten niku mangke kula panjenengan niku ilang rasa ujug. Dipayungi karo rahmat lan ridane Gusti. Dadi wah jebulane ngaji wis ditelaten-telaten ya lek nata niku lho sing jan angel pol. Leres napa mboten? Lah niki monggo aja nganti awake dhewe gumun gawok karo apike awake. Nek awake dhewe iso tumindak apik, iso tumindak sing becik, iki balekno aku iso tumindak ngene merga pitulungane Gusti. Pun. Papat kon ninggal pamer. Pamer ki ya ora kudu omong-omong. Aku kan duwe motor anyar ora kudu ngono. Wong pamer ki tingkah pola ki wae iso pamer kok. Kaya wingi sing tak contohke ke Yayu. Sapa winginane sing tukoke gelang karo bojone kan? Ya. Wah, sing lanang panen semangka tukoke gelang. Wah. Kroncong 12. Dinggo kabeh. Mandang arek nang pasar
mangkat gase tekan wetan desa kae kepethuk karo tanggane ditakoni. Kok gase temen arek nandi yu? Arek nang pasar. Kuwi ngopo to lek ngene-ngene kuwi? Arek ngudoke apa? Iki ora omong pamer nih, iki tindakan apa? Kaya ngono wis klebu pamer. Paham mboten? Masyaallah, jebulane pamer ki ya angel lek arek ngrekso ki angel. Wong kadang-kadang kula sampean ki ya ngono kok. Nggo klambi putih. Rada arang-arang. Saiki ana duwite abang-abang. Terus kepethuk kancane ana ndi Kang? Arek nang gelas. Ngemek-mek ki arep ngopo? Iki jerone lak atine apa? Wah, masyaallah jebule angel tenan. Ngilangi pamere awake dhewe iki angel tenan. Mulane ora dilatih, kula sampean kabeh arep golek keselamatan iki ora bisa. Leres. Ki sing nomor 4 kon ninggal pamer. Nomor 5 kon ninggal drengki, aja cok drengki karo sapa wae. Karo tangga, karo dulur, karo anak. Ana kok wong tuwa karo anake drengki. Ana apa ora? Omong karo sing wedok. Akae anake sing ramang diwehi mbokmu, ngopo to? Wis sugih. Iki wonge rene lho iki. Wah, niki mboten pikantuk. Kula sampean drengkeni anak lho ora oleh. Apa meneh drengkeni wong? Monggo. Drengki wah Kanjeng Nabi le wanti-wanti iyakum wal hasada. Kowe kabeh aja pisan-pisan tumindak drengki. Fa innal hasada yaqulul hasanat kama taqulun narul hatab. Bab drengki iki mangan ngentek-enteke ngamal kebagusan sing wis dilakoni iki karo Allah dilebur kabeh. Kaya oleh ngentek-enteke geni maring kayu obong sing garing. Blarak garing niku nek dobong wis entek apa suwe? Nek wis dobong dadi apa? Dadi awu. Kula sampean walah ling ibadah. Ora karuan ampuhe maca Quran seminggu katam. Wong pendak lebar salat maca sak juz. Poso Senin Kemis ora tau leren. Salat duha tahajud ora tau leren. Qobliyah ba'diyah dilakoni. Ah ning kok dilalai kok nglakoni napa? Drengki. Tanggane dandan omah iki kok ditakoni kok lek semaur kok jan ora ngepenake. Arep tindak nanti to yu sakarepe ngurus. Masyaallah. Iki ki ngopo? Wong ora ngerti sah payahe kok dipiti ditakoni kok ngono. Jebulane nang batine iki alah, meng pangkate jono. Gawe omah kok kaya ngono gedene, kaya ngono dhuwure, nek ora lek ngutuyul. Niki lha ya mergo atine napa? Drengki. Walah kaya ngono kuwi nek kula